Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa, wah segerira karona. Kita turun kene iki Mang pemirsa. Aku layah yo. Ini. Segerira kabeh tenan. Kan iki kan memang bingung ya. Nek menurut Mas Anto iki wis posisi wis pas. Soalnya iso tinggal layah-layah guys ya, mohon maaf izin yo mohon maaf semuanya izin yo iki ambek santai-santai tinggal santai-santai suwe gerira umum besar suwe gerira kabeh sumpah tenan gini aku sampai keturu gimana gini ya iki memang lagi yo golek-golek pemirsa iki tetep tak sarungi lah yo alhamdulillah buat Mbak Widis rezekinya lancar selalu ya. Tetap pemirsa tak openi sarung bandar tetap tak tumbas. Nah cuma yo sithik-sithik yo. Soalnya aku pesen tak plase ya duit yo mubeng guys yo. Udah tak critakno kabeh kok gak muat dan gak selesai nang konten. Karena di dunia setelah konten itu lebih banyak yang tidak terekspos dan terlihat. Jadi kalau kita nonton ya pemeriksaan sekiranya bener-bener kapasitas yo, jangan ngomong sak genai dewi. Soalnya aku balik nawak dewi pemirsa. Saran yo, saran sing sekiranya kudu ngene mbak yo, diteto ngene mbak yo, ngene mbak yo. Kuwi bisa diterima dan dijadikan masukan yang baik. Pokoknya mari apa yang kita lakukan aku balik nawak dewi guys yo. Soalnya aku sekeluarga aku ki gak pernah gak masalah karo wong ya mau gak rusuh karo wong. Jadi misalnya ada yang komentar sing bijak, soalnya aku balik nawak dhewe guys. Pengalaman sing tak alami, pengalaman dari keluargaku sing dialami yo. Kita bijak lah bermedia sosial sing bijak. Soalnya aku nek gak hati-hati aku kena awake dhewe. Terima kasih buat teman-teman ucapane sarane yo. Kadang ono sing gak kebal yo mohon maaf ya pemirsa, kadang bar tak edit tak tayangno terus ngatur jadwal konten terus laren gak ngurusi gawean omah segala macem. Kadang kalau nek kebal yo alhamdulillah nek gak yo mohon maaf sebesar-besare yo. Iki santai menikmati suasana baru. Mbak di plaster di keramik yo mohon doane yo. Plaster keramik kita harus punya planning keuangan sing bener-bener para luwe ben engko nek kurang-kurang kedupiaan aja ning golek dhuwit ki yo memang kita harus bener-bener mengatur strategi nih pemirsa. Bukannya gak gelem yo proses yo sing ibaratnya sing iso diandalno kerja kan yo bojoku guys yo. Sing nyukupi menina ki bojoku tanggungane ora bar ngono konten tak critakno yo. Ya iki menikmati suasana baru ya pemirsa ya. Suamiku kemana, anakku kemana pada istirahat. Aku mau ngeliat tak sedelok terus lali. Wayahe resik nek lempet-lempet sudah. Iki air minumnya habis, saya mau beli pemirsa. Emang serat sedelok ben enteng. Aku kan delok yo aplikasi yo no konten-konten online kuwi lah yo. Orang dewasa itu butuh istirahat, ketang istirahat. Soalnya yo pikirannya kenceng, tindakannya juga kenceng. Ya ora aku tok semua para ibu-ibu di Indonesia di dunia. Apane sing kerjane ibu rumah tangga koyo aku ngene iki yo tak sambi konten yo. Iki sangat-sangat pikiran kenceng. Pola yo kenceng. Wis tak apresiasi lah. Ibu-ibu saya iso ngonten, saya iso ngopeni omah segala macem. Dan mungkin ada beberapa kata-kataku atau tindakanku ataupun mbak aku prinsipnya ngene seharusnya ngene ya wis pokoknya sing penting dimaafno yo. Sing penting aku kene gak ngajari elek. Wis tak bulan-balik kena apa yo kuwi. Kan ana sing lagi nonton, ana sing ngene ya. Misalnya ada yang tidak terjawab sudah saya jawab sebelumnya. Aku tak beli air mineral untuk minum. Nah,
nek isi ulang sing lebih murah dari air mineral iku tanggo masak guys yo. Masih biasanya ki ono Mas Yanto liwat aku gue iki lho pemirsa kendaraan roda telu ki lho kadang tak celuk apa gas apa nek pas ono nek gak ono ya aku metu ning jopo. Lah iki mumpung anakku istirahat bojoku turu aku tak ndang tuku nek metu wawur dhewe iki ndagake cek-cek ngono pemisane aku iki. Ya, tipe kali aku cek bar. Sepenting kebutuhan pokok dulu dilakoni, kok nek luweh lagi kebutuhan liyane. Sono guys ya. Terima kasih. Tak lanjut lagi tak beli air minum sing penting ki minum juga. Wih, perbanyak minum. Apa nek iki lho cuacane angin kenceng, angin kenceng, udan. Repot guys ya, sik njupuk duit guys. Anak bojoku tuh turu. Itu mah. Kita lanjut lagi tak beli minum. Saya gimana golek banyu. Terus nek mau dicegat tonggoku pasar nganten guys, pasar nganten ki nek acara ngunduh mandu kan ewah hajatan nek cara njepu ki ngono pemirsa. Aku pertama kali rene iki apa-apa takok pemirsa karena sangat jauh berbeda. Adate karo ning Jepang ki beda padahal sik tunggal kecamatan ki beda pemirsa. Carane nek ngarane koyo culture shock ngono. Carane koyo ngono kuwi gak buah nggone. Kene bosan aturane asul-asulan, sistem bahasane iki beda-beda kabeh ning kene iki pemirsa. Nah, cuman untuk rezeki ya nek di Kapuan ki mang aku ki takok-takok pemirsa, kok aku dikek jajan le, aku takok tonggo ngene nduk ngono. Iki kan sing tanggone awake dhewe iki kan bar ditekani besan, acara sepasar tetapi tidak ewoh. Lah nek entuk jajan iki engko bar magrib tilek nganten ya ngamplop pisak sak cara mono iki sak sayae ngamplop pisak mampune wong niate iki cara mono cuma sebagai simbolis awake dhewe iki tilek nganten mbek ngamplopi karena memang gak ewoh sing ewoh winginane do bareng-bareng iring-iring guys. Jadi jajan niki cara ngene kan carane jajan kebiasaan iki diklumpukno dibagi-bagikno tanggane sebagai bukti bahwa ano ngantene wis balik yo wis sepasar nganten tuh berapa hari Mbak Eka tergantung kebanyakan di 5 hari ku jenenge sepasar nah misal untuk jajan. Alhamdulillah di sini banyak tetanggaku sing ngasih tahu soalnya beda banget pemirsa yo. Aku lagi apa-apa ya takut tante Deni sing ngasih cepu misalnya nek wong meneh ki adate piye ngono. Makane aku ki seneng yo nek kene iki dalam arti apa? Banyak belajar karena beda desa itu beda tradisi ternyata ngono. Nah, iki memang gak tak konten karena memang yo dilek nganten yo isih engko bengi apa engko bareng isak bar magrib. Jadi karena beliau nih sing duwe acara sepasar ki gak ewa yo gak perlu tak konten guys. Saya menghormati yo sing duwe acara pemirsa ngono. Jajane apa Mbak Eka? Jajane wis ngene iki guys. Jajane wong sepasar ki apa lah aku ben yo wis tahu, aku yo pernah di apa ibaratnya sing biyen yo. Ngono iki tapi kan kono kene iki ewo nek sing biyen pernikahanku yang dulu kan ewo aku. Keluarga aku keluargane kono ewo antam. Jajane wis ngene iki guys, yo bolu, donat, yo gedang. Ki masine gak ngerti pemirsa aku diceluk. Terus kue iki nek ngarani apa? Nek nang Jakarta iki nek ngaranine kue pancong. Yo apa mirip kok kue pancong apa mirip cuman nek ngarani wong kene kue pukis nek wong Jepang lho mbok nek nang kene pemirsa beda daerah aku beda nama sebenarnya tapi intinya sama. Terus gedang alias pisang raja guys ya sini aku ki mang gak sengaja sini aku mah pengen konten apa ngono. Alhamdulillah beda desa itu beda tradisi
banyak belajar. Mak aku diguyu lek aku entuk jajan lek aku takut tanggoku aku ora nggo HP aku tak cas kemang pemirsa. Lho ngono ku coran tilek nganten nduk engko bengi bar magrib ngamplopi sak mampune wong jenenge tilik ku cuma sebagai melestarikan tradisi ning desa kene ngono nduk. Aku yo diguyu tanggoku pemirsa. Kira aku dem nang nggonku gak ono lek ning jebol lek aku yo ngono lagi iki. Selama aku nang kene iki lagi iki pemirsa ngono. Karena ngono carane aku yo ora mudeng dikai jajan ki yo nggih matur nuwun aku yo ngono guys yo. Aku tuku banyu pemirsa iki. Oh. Iki sak umbrit ku sak ombenan. Wis tak simpen kono ki engko jajane tak salaingan guys. Yo kumang pemirsa tak ceritani. Yo kayak ngono kuwi nek nang Merah kayak pendarat. Di sini tuh lebih kebanyakan nih gotong royong pemirsa. Nek mungkin ana pendarat bayar iku gak semua desa itu sama. Nek wong ewah ngono kuwi. Menen aku kene yo aku ngowah-ngowah. Seumur-umur aku ki yo nang desaku gak ono pemirsa. Jadi karena aku hidup di desa ini yo aku takon kayak misalnya awake dhewe dikai berkat. Tanggone gak ewoh, sunat. Cuma anu tak ono ku awake dhewe nek dikai berat komo-komo rono ngamplopi sing sunat. Bisa kadang kaya ono sing dikai berkat, dhisik ono sing modho moro rono terus dijak makan-makan. Tiap desa beda cara. Pemirsa ngerti gak sing tampa tamu wingi ae sing Pak Harsoyo tanggane make beliau asli Merah. Lah iki kan sing tampa tamu. Iki mawa desa mawa tata cara ana sing komen kok bahasane ngono Mbak. Lah sebenarnya iki lebih ke bahasane kene wong kene ngono lho guys ya. Ya iki mang aku yo ngowah-ngowah aku tak takok cah mbok menawa kono adate dibeda. Aku yo diguyu. Aja diguyu lek aku ki gak mudeng aku gak ngerti ada di sini. Ya wis to Mbak. Nek awake entuk jajanku berarti awake dhewe secara adat iki rono ambek ngamplopi ngantene. Ngamplopi antene iki sak anu gak ewoh, sak mampune. Soalnya ngene kan wis buah, guys. Yo, terima kasih pemirsa tak ceritani iki yo. Kok nek nang Jawa kuwi pendarat anang wedok iki berkatane padha kok wong wedok. Terus pemirsa nek apa jenenge? Nek nang Merah kuwi pendarat lanang dibayar sampai dikai rokok. Nek pendarat wedok iki cuma-cuma iki nang ndi terae ya pemirsa kecuali tukang cuci piring, kecuali tukang menanak nasi kuwi dibayar. Cuci piring, menanak nasi terus gawe wedang, nek cuma ngeter-ngeterno ngadahi tok kuwi iki sukarela dari ibu-ibu. Ada juga temanku sing omahe kene ndi kono waduh kono ndi ora apal jenenge perbatasan Nganjuk perbatasan Ngawi pernah cerita nek perempuan ibu-ibu ku nek di desa lain tuh sing berlaku ki laki-laki gak cuma di dalam desa tok lah. Iki aku agak culture shock hidup di sini pemirsa. Ini aku diguyu, le aja diguyu to aku ki takon aku gak mudeng. Wediku ki nek aku salah. Karena memang saya ini pendatang guys. Jadi saya banyak belajar di sini. Belum tentu di kampung sama karo di mana enggak tentu enggak mesti. Terus terima kasih, pokoknya tetap semangat kita azan ya, tak sholat dulu. Terima kasih, masyaallah tabarakallah. Ya gimana beda tradisi, beda desa, beda tradisi agak culture shock di sini, tapi alhamdulillah masih banyak belajar. Pokoknya tetap semangat, masyaallah tabarakallah. Pokoknya jalil kamu jalil bersama aku nang Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.